abdi liwih dosa 10 purwaning kawetan nadyan bulan jagat raja padha kathah titah jauh ing kasawin prawi kasungan ngakoso katipun samudra kacang urip sami anggara raras lima bebasan upaya negari sewu datang untuk sadoso 100 datang bisa ngaturaken pirang amung sajuga kang kinamut Purwanika duadi kocapra punika tokajeting kraton ing Undina ya kasebat ing negari Tumbina Puri yakti negari Panjang kunjung pasir kira Jawi Demar Maskar Toto lan Raja basa Panjang marang bungko capane kunjung dhuwur kawidaran pasir salujung gunung kacing Toto tergani keraton Undina Sakti dengan terkenal ngajengaken samudra ngayunaken bandaran ing langkung ageng basa kula jinan kula tulus barang sarwati nanggung dadi jinal murakan sarwati mbas paipang sarwa sinati mapan siti ketumpangan bareng menapa ing dentan cepaket dadi tanah ing katon ijo royo-royo tuwuh anggrek boko wawangun makanane ora dudur liwat pasta nalika semono ana rondo dadapat ing gesang dan kekilangan nanging iki ndepel tepis ing praja ing Undina dadya lan mulyanira Suprandini para kampung masih gelem ngaji ing dalam sesawangan apa pratandani karena ini balismo tinamang ketua kan kinarga kecapi urip kasar saling sebelah waktu ketua finajar suci ini wakil dian pembeketan sekiwo sakna jenengan pintu wonten gapura sak minggiling gapura wonten wujuding reca kang kangge gambar garju mawa sastra binika tunggal ika mengku suraos lan pasmo dhateng para kamla luwih saged gesang ingkang sumrambah dhateng benten-bentenaken sesami wagi basa gemangsa limah nyandra para lakuning dagang layar lan kunjung urusan pantuwati datang wonten kendhati martu sabuwarsa parandene datang wonten ingkang nyipta pringga bayan marga waktu gaman ngawang sakala bisa dadi sugadan ingkang sugih nyatane bisa yasa makujo ingkang magro-magro Ripah pratandha para kawula ing samya cumada wonten samebetipun Raja Undina ketingal pasengan wisma jejak bibit abang jukit tepung tangkis tumpang talang sambung gadar papandar ini ketingal ripah dosa karto pratandha tengeni para kawula samya ngingah Raja Gaya wangira lembu maisa ubayan kadangan lan sak panunggal piwik datang wonten ing cincang pinanjen yen siang adar mungkin panan laku wangsul datang papane ketingal andhira suami suami basa tata pratandha tentening para kawula sampeyan untuk sae punika ngangkat tata karyan praja gesang tata iki penten ayomaning basa Raja marmari bagi sanjani para nayak waton anggenwa paring sesuai dari para kawula babagan olahraga dan polamu taniamu kesmo ingin bersami ponco pangbudoyo ponco ibu pangbudoyo mustami bila cami pangwiluji pangpokarani tekan mengatos budi ingin tirto
saking rejane dari Dewa Carasena ajrih marang wilarating sinambi dasar sinambi jinjing luhur kang catur prakola darmika tanpa sumita nyangsa wika Sinten dosa namanira slarapake ing kraton Tumbina yen negari Tumbina kuwi ingkang ngasta pangaos kanthi mangkul ing sakubaran sing bangsa ing Purwaku jejuluk Sang Prabu Bismaka Yonasta Sang Mata Arya Prabu rikala tasih awujud ingkang kasih Raden Arya Prabu yo slebat Arya Rama dasar sinali dulu pajan tingali aduwa buri tepi kumarani tinopong parangko wilo kasusro kajeno brio yen toran nalindel ing Kubina kinasen punjul ing Jawata terus pajan tingali ageng obore tepi kumarani dhuwur kukuse Prayoga ganti kepraton Kubina pinaka dadi panglebuning Angkara Murka Kantah Raja Maraja Ratu Maratu ing sana ngungkul alis datang linawan maju menggawe tata gelar ngaturaken pisusun nanging menggawe batos amung kanjeng paring kuyari kang pangan tapi manut celak duyung masa bengkoro mangsani ngaturaken punjutan ratu asrah dulu bekti peni-peni rojo peni guru bakal guru dati seki wamidu kocak-kocak punika Srinandra Raja Kengah Bodro Dewono Putri Kusuryo Dewono Pindho Soyo kang Kalmandi Peten Bodhamu Sanoko Ronremi Dulu Katongan Dinausan Jari Seso Kalakas Aspatani Cekot Kitlak Dikbukso Kita di bawah dulu pamain jauh tertutup tamput ringpang cari kaso sulit kegiatan uji bagi luhur rimbak vokalisan jangan pun ocapun suatu padler Andi Putro Adipatian non imus kepaligyan kodesak peningkreo sanoko Burikoto ingin kasih Raden Rukmono ingin nakolo mapakaken kenroko Noto Manduru Ingus kepareng Neku mariken suku jejo teken jayut ngapurancang astan lo jejiluk Prabu Baladewa Balarama Yajoni Barata Yarsi paling dito Prabu Baladewa meneraken Rangka dalem pepatih ing kraton Kubina ingkang kepareng Sangyapatih Manggala Pati Yonastan Manggala itu kasabetan Purnayaka Praja Mantri Bupati Riyowadono Lurah Bekel Jajar Magana mangilin hubungan lamangetan Budi Munggana mangalir Budi Pangulaan Dasar ingin tu mepet balu reti yen pokato dulu kakiyo ndoyo pancak suci kayu Nadyan kantah ing sangganan ing katon edan beni suwari para kawula bali Dewata Dewi Sang Hyawati ing saking saloka swasa kencana sesutya soroti pating kali pating kalucar anu baibanan gelar kocapo sangoto wis tanggap ing sasmita sidra ngrasuk busana keprabon purna ngrasuk busana prabot timo sanandha pindha Bathara Indra Amijawanta palenggadan sangoto yenenan kasut babut perang berkain Gondowida juga kasturi nyangkan lan-lani ampilan dalam sangoto
banyak barang sawu dan harga kok ati Mas Bebe Mas Dwi Panggo kang sarwarga Ijen Permanu tanpa ana sabawani ing kapiyasa amung sowan Prabu ing munya anggani kepropo pinjalan umur kerja jatuh Angrantos Medhari Sabtu Kocapo para kawula ingin anyar swarsa wedharing sang nata yen to katundra pindha ngantosi cuplik jamu mangsa katiga nanging dupi punika jajaran prajurit ingin medal wujud ing casto makambu yang slompret senjata kenyora bakal itu wis pitiwanci sang kuarsa amedal sabtu kapitik song-song gilat kabuya enggak tinggi ngatur ini koncoan susah konco bos lega sini ukui konco jebak konco duduk konco hati konco jebak sang motor bos lega sini ukui ini konco mati ini konco dulu Boroti Paseban, Albotor Bukindo Paseban, ingin kalabon hamuk. Boroti Prolabio Kekapa, ingin jaluk-jaluk.
Asring ganing puson
kontrang Mas Retno yang Bathara Indra sini kok ing Jumaya Nalendra ngandika yang Sukman tur manik abdi yes kumur jagat manik rojo jiwatu mengkuto patih manggolo patih ojo kakek jeneng selalu suki bari maju ana ngarsane sun patih manggolo ide nuwun kawan tinggal dalam Gusti Napa pun tak dumateng ngabdi patya satriyipun Kanjeng Dewaji Lenggang dampar kencana miji dhateng kiswanipun ngabdi bilih wonten jawi sangat kuwata semangat yen kula mibarakaken pindha kangge salobo kinangge wonten ngalmal kinepun samyono kumejet komikir acaruk awur mas ningali cacing boten sumur sangkan gelap raos semangat kula kados lebak wiswata nanging sasampunipun Gusti Napa kuliah boten dampar kencana miji dhateng wiswanipun ngabdi bilih tata titi tentrem manah kula kados kang tirta wanci kejuglukan mungkin kencana keblabaran samudra kerjai saya menika sinuwun nuwun kepareng kula ngaturaken sembah pangabdi mugi kunjuk wonten sengandap padha mawantu-wantu loro marmane jeneng sira abdur ingsun cerah-cerah ingsun ora ketati kadiparan pawartani para kanggo buk menawa munggaing para nara jumet june para kanggo ana kang mawani bladak ilang sifat ilang kampuh jinggo dakan boten dakan ora marata pati gagi matur kanthi prasaja aja sangguh upama ta ingsun pribadi kang bakal bawasisa pati nyuwun jimat sangsa abdi para kawula disiwi engetipun ngabdi ninggalipun para nara raja pedhaipun para kawula wonten sangu lewat dawuh malah sedaya ketingal sapijet sakokati nyatut dawuh padha Kanjeng Dewaji malah kathah sang ngaturaken dadak perang siji lan lurut penghargaan loro syukur bejo sewu merakang dari para kanggo kena kinarya ngembak wakangan utuh ngejung gulu mangrek raja ngudari ruwak renteng gunung mulata pakaryan sing kaya mau tindakna saklawas-lawasi ambil nganti pegating panggung lan jeneng sira iki pantes yen to dadi tetuanggane para kawula bukti nyatani pinter ngatur para kawula ingsun tapa jeneng sira bekti tak tampa ibu padha-padha matur suwun awit ucap saking paduka Kanjeng Sunan prayoga jeneng sira ngadhep sampun boten kira-kirayogi kula nuwun mengkono patih manggala mati semono uga
atmajan itu nggih Purwono kadiparan prasetyan anggon sira ngendani Purwono anggone dadi ratu ana punika nuwun kang raos guralan sasampunipun nami sabda dalem Kanjeng Rama Dwaji menawi Kanjeng Rama badhe aniti pirsa prasetyan punika putra Diwanten Kanjeng Rama anggenipun ngasta pusaranyadi. Bu bilih Kanjeng Rama menika badhe ngersakaken ngrangsang utebi gepoke meniki. Kula aturi hamedha sabda. Ingkang putra boten badhe mundur secerkan bebasan ing putra menika rewu dados lebu kula aturi nyawuraken putung dados kalih kula aturi bandhengaken. Ingkang putra boten badhe ngrasake sesambang saha boten badhe singwarsake jejegan. Kejayan menika Rama nuwun keparing kula tanpa kasinggat pangabdi. Mugi pun jipun sing ngandhap padha mawantu-wantu Rama. Ya jeneng sira isun tapa ora lagi pangastuti isun. Tumuli tampan nggih. Nuwun kapuji wonten saka ndadosaken jimat paripih caya cahya lan sageta muwah ana bawa laksana. Mangkono nggih bocah bagus Rama. Prayoga jeneng sira ngadhep sampun boten mikrang rayi. Kajaba sangka iku mukutake. Yoga ningsun ngata manduru. Nalendra manduru saka kraton manduru. Ya kalebu keponakan ingsun pribadi. Sakwise lungguh kanthi prayoga Anggir Prabu Baladewa padha kanthi raju. Yoga ningsun ya atmajan ningsun nggih Kakrasana. Kopi jagat waduh. Katejo kali wektu sifat ngendhanipun bapa paman sak samunipun lumantar dumateng ing kutha Dasaputra. Nampi panjenengan dalem bilih sowanipun ing kutha manggi raja kejayan mriku kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sing ngandhap padha mawantu-wantu. Ingsun tampa nggih olalah puji pangastuti ingsun tumuli tampan nuwun kapundi wonten sapa dadosaken jimat paripih lan sageta muwana bawa laksana. Monggo nggih. Purwono lan Patih Manggala Pati ayo padha aturna pambagya lan bekti marang sedulur putra kang nembe wae Prakopa. Nuwun keparing putra munggil pendidikan Kanjeng Rama ya tak keparengake Purwono. Koko Prabu ingin rayi ngaturaken pasegan Sinanggrata saha bekti kula puji. Yo adikku Rukmana tak tampa. Budaya pangarepu kakang tumuli tampan. Nuwun kapuji wonten saka dadosaken jimat paripih. Mekaten kok ora yo. Bagus. Sinuwun manunggal mangki raja singgung. Nggih, panjenenganipun Siwa Patih Manggala Pati Wilujeng. Bekti kula kunjuk iki kula tampi jawah sami-sami. Kasihan. Kejaba sangka iku mengkutoke. Jeneng sira sowan tanpa katinggalan. Ateges ora ateges pun boboki ndukani marang jeneng sira nanging katitik marang pawudan yen to yogaku Anggir Baladewa wis nerak pawudan amarga anggone prato sowan tanpa nganggo cecana wiji gawe cukupe pegal ingsun sak keluarga lan sak kadang
coba mara matura kanthi prasaja bener luput bakal tak mijangetake kanthi wijang setara-tara apa to marmane jenis rasulan apa diutus marang Sudarma Sira Koko Prabu Basudewa apa ya mung kersane pikas Tapi jagat iku Wadulaka sowan kula nika sepisan tinanggah ngaturaken pangabekti mugi kujuk wonten ngarsanipun Bapa Paman Prabu. Angka kalih ngaturaken ananipun Kanjeng Rama Prabu Basudewa supados anglarapaken anipun jumaken paduka Bapa Paman. Yo sak lere-sere jenis sura kuwaturno yen to ana nggih Sudarmamu wis ingsun tampa kaluhuran Kanjeng Paman. Lah angka 3 kuwasin Purwaden kula swantos pripun badhe nyocokaken kabar sakderengipun nyuwun pangapunten. Menapa rikala semanten Paman Doro, Paman Ujun, Pendhita Sokalima pun nanti rembagan dhateng penjikan kula begini. Babagan apa? Babagan badhe ngayunaken putra putri dalem Sajaka. Nggih, kadang kula Yayi Dewi Rukmini. Menawi pancen menika sampun wonten rembag rikala semanten kula badhe nyuwun pirsa lajeng rembag menika dipun lajengaken menapa dherek jagat Dewa Bathara nggih Prabu Baladewa dadi sumurka rikala semana pancen pamanmu Pendhita Duna Ustautate rembugan marang ingsun ngenani bab ajimu Dewi Rukmini. Nanging ing basa prene wis nganti pirang-pirang candra durung ana keterangan ingin gumathok mula mung 3 kandhek babagan rembug iki. Monggo nggih. Lengan yang ingkang griya liwang candra kata pengang sumuing tias lir katu dan kapiatan ngeruci Rio manawu keku kuning yang siso lunging gajun mangkung katiuping pragan sono Amet sewu nggih. Ingsun banjur mangan-mangan uga tiba kandhek jarwa marang Janisira. Menapa kepareng kula nuju atur. Nek saderengipun kula nak manjing kalpatan
kula nyuwun samudra pangaksami lan komisi. Awit menika mangke kula badhe matur Purwa Madya dumugi Wusana. Ya para marata subur kaki matur. Monggo panemu kepiye? Sasampunipun Pamadura menika dereng wonten keterangan gumacok menika. Lah kula menika minangka dados badan wakilipun Pamadura. Kula supados nglajengaken rembag menika wae. Pramila suwat kula menika badhe ngebun-ebun izin jejawah sonten nglamar putra putri dalem Yani Dewi Rukmini. Kula kenging kados bilih Pamadura menika pendhita ingkang misuwur, pendhita ingkang kondang. Sakmenika sampun peparanipun Ki Hadi Kumbayana. Saksampunipun wonten merek Hadi menika radi lumayan. Menawi Bapak Paman Prabu badhe ngesaken bab kasugihanipun Pamadura pun boten nguta wangiri. Sakmenika napa-napa pun wonten, napa-napa pun ditebus. Kanggo menawi badhe wonten bebana lelintu kulaturi kedika kemawon. Kedah mawi bebana menapa kulaturi ngangsu kados warih grobak kados kajeng. Sapunika dilelengken ajeng Pamadura menika. Nggih atusan kringet apa atusane wong tak bilak kringet ya. Wis mengatusan balap kringet terus iki. Sak sampun kecek duit. Ngantos kebyok ngeten lho. Lah sakmenika kula badhe nyuwun keng Paman Duna menika mau ponate para krama menapa dereng lajeng menika wujan menapa dujo menapa pancen dereng nate para krama. Lajeng yuswanipun sampun pinter. Menawi bab yuswa do kawis sak menika sampun 78. Rak tesih mujo menika. Mujo-mujo kawuk kuwi apa? Dadi sumurep yo nggih, uripe manungsa kuwi sing akeh-akeh umume yuswa swidak punjul sithik wis do mriyan. Aku nganti 78. Lah niku sehat kok sakniki. Muncel kok sakniki niku. Amun kuwatos Pak. Estunipun Pamadura menika dereng nate palakrama kaliyan panuji. Nanging pun patutan. Naminipun Swatama. Lah menika patutan kaliyan putri pundi? Menika patutan kalian Lembu Peteng. Lembu kok dipetengi apa ora nguta mandiri. Tegesipun Pamadura kangge pun gadah putra Swatama menika boten kalian jejenipun Panuji. Nanging kalian Turunggu. Turunggu. Nggih. Jaran. Nggih, jaran ku napa niku apa jaran kepak. Nggih, jaran niku. Kok aneh tenan. Nggih. Anggepe mawon menika cobinipun Jawata boten menapa-menapa. Nanging isinipun dereng nate palakrama. Ateges Pamadura menika tasih awu hujan yen mawon. Praja sanika Paman kuwi nampi atur kula. Ampun kuatos
bab menika kula tanggel jawab nanging sing tak kuwatirake yen kaya Ganesha Rukmini mengko kekmu dianggep jaran gudulanan mongko Rukmini iki sak durunge jeneng sira lamar wis akeh para raja manca negara para ratu iki padha ngayunake tak ngibaratake yen to kraton Kumbina udan layang jeblok mansi. Sak menika iki dipun tampi penglamar kula kemawon, boten sak nampi nalindra pundi-pundi. Pun boten sak watos. Kula tanggih jawab ngeten mawon. Saiki mungkin para sami. Atur sira iki tak tampa ya durung nanging tak tolak ya ora. Nanging merga iki pancen ana sarana pinangka pamboyoning pinanganten putri. Lho, sakmenika kula aturi wedhas sabda. Bloko kemawon menapa dados kula lintihipun lan saranipun. Srana ora bab Mas Picesaraja Truna tumpu ing bondo donya. Nanging Adi Rukmini kuwi duwe sayembara. Sapa sing bisa medharake sesloka ateges batang cangkimane Rukmini yaiku sing bakal ditampa karo Adi Rukmini. Sapunika menapa kula badhe batang mawon. Menapa sesopanipun Yayi Rukmini. Yen jeneng sira bakal batang sesloka iki ateges jeneng sira sing ngayunake Rukmini wae boten. Boten. Jan iki nglamaraken Madura. Sing ngersake Rukmini ya iki sing kudu batang, ora kena diwakilake. Ora ngaten. Sampun cecok, sampun datang. Ngendikanipun Bapak Paman. Gandeng wis cetha aja ngantek kadaluwarsa mula to Prabu Baladewa dadi tata-tata. Wektu iki Bujala enggal suwana pertampan Sukalima boyongen Pamanudana ing supaya bisa mbatang sesulokane Adimu Rukmini. Kasihan kepareng nyuwun pamit nuwun tambah pangestu. Sijem jroning paswanan Wadyugung tanpa sabot tanpa sabot ingkang kapiyarsa mung swaraning gemlah gending kriya lan kemasan ingkang nambut karya rinteng pantara dalu Anata pidhawing sang nata gumpinadara Anata pidhawing sang nata binadara Sijengan ana sambaran. Tri Pandhurat datang kawedali sabda, Tri wilangan Pandhurat pengendikan tiga lima datang kawedali lagi. Ana kanyut kang pinapa arti. Kanyut ujare wong keca, arti ujare wong ganten yen kacarita ganten dereng nabi keca dereng ngantos tumancep sabta perkara kesaru kekir jowo.
Anggi Kocapo wenten calaka utusan saking tanah Sabda. Utusanira Prabu Indra Hambara saking kraton Ngejong Barang. Kocapo ingin nglongos tinggil Binaturata kraton Kumbina Anggi Nalindra saking kraton Timbul tauna kales kadang Srawedi kadangira muda keng Raka Prabu Indra Hambara anggih kerai Prabu Juwarna Sasra hingga tinggil Binaturata Dartan nilar toto siswanan mikoto tiap orang koto Sutaning Sri Maranatha Sang Maranatha Takaping Puranda Puranda
raras arma sekendriya milang sukmono nyanyi umbar lan puspita tanah yoganing sendiri Prabu Baladéwa kula kadhira jeneng sira dunungan lengser ingsun utus boyong pinanganten kampung iki malah ana tamu cobi dipun ngendikan iku Ingat kula tansah midhangetaken kanthi mijar satwa-tara mengkono nggih kala sono mantika pisanak sak sampunipun lenggah kanthi prayogi amit sewu kula nungkak krama dhateng panjenengan upami kirang trapsulagen kula hangacarane pun samudra pangsami keparenga kula ngaken dhateng panjenengan menika atmaja kula ateges panjenengan kula angkat dados putra kula sak sampunipun lenggah kanthi prayogi manggih raja nggih Anggir Prabu terus jagat Dewa Bathara Yestu para manika jujuran matur sembahun dereng ngantos kula matur kathah-kathah kula sampun dipun aken dados putra angkat dipun junjung dados putra piyambak awit panjenengan dalem Kanjeng Rama bilih sowan kula niku manggih raja kejayan menika Kanjeng Rama nuwun kepareng kula ngandhaken sembah ngabekti ugi kunjuk wonten sing andhap puji ya ingsun tampa ora tak ugi pangastu ingsun tampan ana nggih nuwun kapundi wen sapa dadosaken jimat paribdi saya nur cahya mangkono kajaba sapa iku amit sewu nembe sepisan menika kula menika ditepangan dhateng panjenengan sampeyan kinalindra saka ngendi lan sapa kang dadi jejulukmu Maratajaga dadi Madura jagat Dewa Bathara awon tanpurupi kula menika awon-awon nggih ratu Nalindra kasebat kraton kula menika kasebat kraton Tinggul Taunan Sudi mestan jateng kula pun Prabu Juwarna Sasra Juwarna Sasra nggih wonten werdine menika werdine apa Juwarna iki dolna apa-apa dijual apa-apa didol Sasra ki 1000 beribu cara bisa adol golek sinjen yo iso bati golek apa-apa ki didol nah ini senajan ngoten kula niku pengebas jadi percaya nyatane ngaturi piyai luhur kira-kira nanggap apa-apa sing dipercaya namung kula aku iki wong jujur kok larak mengkono keparing kula nyuwun meksa dhateng panjenengan menapa leres menika kasebat kraton Kumbina paduka ngasta pangmaos ing jejuluk Prabu Bismaka ora ana tetelu ya mung siji iki kraton Kumbina ingsun pribadi kang nyekel panguwasa yen dateng mboten lepat kangge kosoan monggo nggih lajeng keparenga sampeyan ngendika apa to manane dalane sowan tanpa katimbang raya-raya saka kraton iki mau Timbul Taunan Timbul Taunan raya-raya munggah dene binatang rata kraton Kumbina apa to manane
sowan kula sepisan kenangan Sungai Mahapekti wong kalih kaistunipun dapur dipun utus kalian kadang kula Sinara Wedi inggih lenggah wonten kraton Ngejung Parat. Menika kadang kula rejo dijuluk Prabu Indra Indra Hambara menika. Patihipun naminipun Patih Wahono Wasesa. Wahono Wasesa nggih kalebet menika jejengkote praga mriki. Isi. Puncetha patihipun Wahono Wasesa kadang kula ngutus kula menika Indra Hambara kula piyambak Juwarna Sasra. Wis kaya wong telu iki sak paket. Nek ora telu niku pun mboten sida wayangan iki. Aja nyepelekke. Kula niku awon-awon saking pengebas. Mangke bar karo-karo kula dilep. Ya, teman. Diutus karo sedulurmu tuwa nggih iki supados kula menika kadewan ngebur-nebur injing jejawah sonten badhe nglamar putra putri Sekar Kedaton ing kraton Kumbina ing sesilih dina Dewi Rukmini. Menapa menika los putra Paduka ya pancen kuwi putrane ingsun Dewi Rukmini. Lajeng kepareng ngendika penglamar kula dipun tampi menapa dipun duwa nganten kemawon. Menawi wonten bebono menapa bebananipun kula sampun nyawisaken planki jumpana tambut sremuk minangka dados pambaya pinanganten. Amit sewu yo nggih. Bab panuwunmu anggonmu nglamar ingsun durung bisa napa jalan iki bakal lakon iki yoga ingsun Rukmini dek kamangka Rukmini iku darbi panuwun duwe sayembara pilih ing isine sok sapa sing bisa mbatang sesloka medharake seslokane Dewi Rukmini yaiku kang ditapa dadi jatuh kramane Dewi Rukmini. Oh, aten. Menapa kepareng lajeng kula nibati medharaken sesloka menika gandeng sing bakal ngersakake kadang rejo sing kudune nirang kejak batang yaiku sedulurmu tuwa dudu jeneng sira. Oh, rak mekat. Sakmenika ngaten kemawon. Menika mangke badhe kamanggen lampah, badhe kadaluwarsa jalanan wonten sarana kados ngaten menika menawi manut dhateng petan kula kok mboten ketemu ngaranipun. Tata gelar panjenenganipun napa kendika wonten sarana niki gatos menawi kula manah-manah menika malah kados duwa lan nolak menawa dados atur kula mboten. Sakmenika ngaten kasuwun. Pun mboten sahulah. Kantun sarana menika menapa badhe kula teblas mawarta mawon. Ora bisa iki panune Dewi Rukmini, ora bisa nganggo model tebas-tebasan kaya apa ditebas. Apa ngebas sak menika ngaten. Kantun panjenenganku kersa minangkani dhateng atur kula menawa boten. Malah menika mangke menawi panjenengan boten nampi atur kula saged iki ndamel gempung manah kula. Ngaten mawon. Boten sak dipun damel ora. Yen ngantos atur kula niku boten tumuli dipun tampi malah senajan kula menika boten kancing wadyabala namung ijin tanpa ruwat. Kula kinten menawi panjenengan dhuwur menapa dados atur kula
Kanjeng Rama kula aturi yasa bulan kaperancang jagat jeru kula saged gebuk kraton Kumila